Sarip iki. Golek ana nang Google rek Sarip. Sarip Mas kulo. Monggo. Iya, monggo. Bukannya kayak gandeng karo Cak sing Cak Silo. Cak Silo iki oke le gandeng Cak Silo. 2019 nang BBS TV. Surabaya. BBS TV Surabaya. Ono niku kan TV-ne pengasuh pesantren Tebireng saiki. Oh ya, nek iki. nek apa? Sahur mesti ana acara sahur ya BBS. Ya. Iku TV Songo kok BBS ngono iku. Lah iki sing maksudmu iki bahas apa? BBS TV. Ya, sorry. BBS TV aku gak kan apa? Iku mau lho, Cak Sarip apa jenenge ngajar, mlebu penjara iku mau ngajarimu lho. Kamu iki kamu netral lho ta. Wong nang kono bocok. Wong nang kono iku lho. Lho, wis ojol. Kak Cak Sarip iki juara loro Cak ya biyen Cak ya? Abiose ya? Juara 2 Maharaja Lawak. Jadi Cak Sarip, Cak Amin ambek sapa sih teh?